Iya, bukan, kono anu apa jenenge nek ngarani soto. Iya, soto. Soto Cak Bondet. Assalamualaikum Mbah Yi, Mbah Yi, assalamualaikum pemirsa. Berjumpa lagi di kontennya Mbah Yi. Iki mang sebelum konggone Kinara, heeh, konggone Kinara toh. Mbah Yi telepon toh pengen nasi gone bupos atau nasi padang. Lah Mbah Yi, ini loh penampakan gone bupos. Loh, ini warung makan pos tutup nggih toh. Oh. Tutup kenapa ya? Pindah paling Nduk, pindah lho. Pun Mbah Yi nggih, kita lanjut. Pindah iki, Bu. Mie ayam e. Kok mie ayam soto? Soto. Iya gak roh Nduk, kuwi biyen sotone Cak Bondet pindah tempat. Jadi tutup nggih Mbah Yi nggih, sekarang pindah. Intan minta telur gulung dulu. Telur gulung. Pakainya ngeten niku lho Mbak, kula nyobi ki ambak nggih ambiar niku. Wis ta, pokoke nek pengen telur gulung langsung rene ae. Anu tok buntung. Paguyuban tok buntung cepu. Niki utang mboten angsal nggih, Bu. Megaen ten tulisane pesan langsung bayar e. Mbak e guyu-guyu. Intan utang, Mbak. Iya, Tan. Intan utang. Intan. Paguyuban tok buntung cepu. Tumbas 2 porsi. Intan pengen naik jaran ora kae? Jarane ning kono. Saurunge mantuk, numpak jaran sik. Gak, langsung mulai iki. Ya wis, langsung mulai. Nggih. Saya tanya sebentar ya. Sebentar ya. Jo nangis oh. Gak i. Lah kuwi bernangis ono. Intan bernangis. Udah selesai. Untuk bayi. Bakar ya, yang bakar. Alhamdulillah wis nyampe omah, tapi udian pemirsa. Langsung salin Tan. Langsung salin. Lah ini pesenannya Mbah Yi dang ben didahar. Tuku telur gulung. Bu, dek wau dikunci. Mbah Yi. Omahe dikunci, Bu. Lah terus pripun? Lah kula lak ra iso mlebu. Lho. Pripun nggih? Berarti ngene Dik Dewi angge dikancing ya griyane. Metu ndi Tan kita Tan? Sik toh sabar. Sik sabar. Sekedap nggih Bu nggih, kula tak golek. Oh. Sik sabar. Piye ya Nduk carane ya Nduk ya? Tak kunci kabeh ya omahe. Bunda Dewi gek nek ning omah Tan, Bunda Dewi ning anu, kalau nek Mas paket, Mas apa entuk paket? Sopo Mas? Repa karo Salwa. COD. Piro Mas? 100? Waduh, omahku koncinane pemirsa piye? Kepiye ya carane ya aku ya? Omahe kancingan nih Mas aku iki. Lagi teko, sik sabar.
Sik tos Tan sabar Tan tak golek solusi. Kowe kok men mikir adus ae. Sik iki piye iki solusine sik. Solusine piye aku ra iso mlebu omah, guys. Sik. Nek duduk ngombe ya, Nduk. Nek ngombe duduk. Palah Nduk lali iki mang Ibu tumbas telo karo klopo pemirsa. Sesuk petak kolok. Hari ini Makjah belum bisa kesini lagi iki mang bar komunikasi ternyata. Masak nggone Bu Carek. Intan wis gak sabar pemirsa arep review telur gulung. Ayo Le. Ben, iku klopo mbek telo aman-aman. Endi? Telur gulung Bu. Telur gulungnya ya wis ning kono nggone Mbah ya. Hati-hati lho, Nduk. Bu katok tekan iki piye? Klambinem teles ora kudanan, Nduk? Ora. Aman ya? Gak usah salen apa aku sisa. Oh, ape adus sisan, tapi pemam telur gulung dhisik. Apa? Oke. Nduk Tan, ayo kita menutup lawang dulu nek ngono. Ayo kita nutup lawang dulu, Mbah Yi masih telepon. Oke sayang, itu telepon. Yuk gak popo. Lu susah dikancing? Belum. Yuk gak apa-apa, sama temennya. Lah nek Intan ditelepon karo Mbak Indah yo ora apa-apa. Ayo kita kunci. Kita kunci dulu. Dikakno lampune, Nduk. Iki engko Mbah Yi pengen dahar apa ya? Nasi apa? Gedang goreng. Wes, Iki dikakno, kamare dikakno. kono gak usah kono. Ora usah kono lho, Nduk, kamare dikakno. Oke. Nah, Ayo jadi ben pading kabeh. Ki mang depan ya wis, Nduk. Terus langsung dikunci. Oh iya kuncine ning omah Guri, Ji. Lali. Oke. Sebentar Mbah Sis, Mbah Yi Jek, telepon jangan diganggu dulu. Nah, pemirsa, aku ndek ini ndelok ning gone berita, ning gone YouTube yo, gawe lepot utawa gawe lontong, kuwi nganggo panci iki ternyata cepet. Kapan-kapan tak jajal aku. Nganggo iki lho. Iki lho ya. Nganggo panci iki jarene cepet ngono lho. Oke. Cus dulu, cus. Yo Le, tolong Mbah Yi ambilkan sendok. Mbah Yi, gedange niku kula pengen goreng yo boleh. Undang goreng separuh sing sampaikan sekolah. Nggih. Soalnya kadus aku. Walah pedang adus. Tukokno nasi Padang. Padang nek bahasa sini kuwi artine kuwi terang benderang gitu. Pripun nyambune masak. Monggo tak gedahan. Kowe tak nyuwun, Nduk. Mboten kita gawe cara terang Mbah Yi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma badana. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Tuh kan. Sambel ijo. Ya Allah Mbah Yi jenengan tek ngesakno ra dicukukno piring. Gak apa-apa nyenela. Nyenela sambel ijo, Nduk. Sambel ijo iki. Terus sampai Tapi gaul. iki sambele sak mene kae. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Mbah Yi Ahmed. Dahar sing iki. Tak nyuwun tenan, Nduk, kan. Boten Boten. purun. Ajeng niki mawon telur gulung. Maknya pemirsa, baca doa aja lali. Mripate gede Mbah Yi. Gede gara-gara tibake kuncine piye, Bang? Empon nok didelekke Repa di suatu tempat yang sangat Aku mang nangis kenapa? Mbok sing nangis sapa? Kenapa nangis? Nangis kenapa? Ada yang nangis teroret Nangis di iki, Nak. pinggir kali teroret. Sudah dingin no? Empun. Ijek panas nak awake. Alhamdulillah empun Mbah Yi, empun penak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pucat sidik yung rentan, Nduk. Nganggo usum pemirsa. Loh, lentani apa? Aku ndak roh. Aduh. Rentan ki gopok. Gopok, Nduk. Gopok ki apa? Aduh. Gopok ngene, Nduk ya. Kan jak jalan-jalan kena angin. Kena
Apa nduk grime sithik ngono ki kan iso. Kuwi rentan koyo intan di cilik ngono. Ngono ki jenenge. Ciluk-ciluk. rentan. Loro anget. Untune petukul rondo anget. Padha ape pinter apa? Anget. Apa pinter ngomong yo anget. Anget. Apa iso murep ya anget cah ciliki pokoke. Wis pokoke pinter lah wis mek. Ya mau. Yang minyaknya kayaknya udah beda. Di bawah pun tak. Anu yo. Bu angus Bu ndang mantuk, Bu. Mungkin nara wis bubuk wis awake adem. Ya Bu, anu ndang mantuk selak udan. Dugi Tekan ndi Mang Dan? ngajine Bu Pos sak tutup. Aku muni ya. Kene sudah. Beres. Kowe enak ibu. Enak. Pangan pulang Mang. Enak ya enak. Kan rencana kan hari ini kembas kelopok karo telo mau bikin kolak terus dibagi-bagikan. Terus esok nek Ternyata Ibu Makja ada masak masak tebu jangan kuliner botok. Tapi nah. itu jam 11. Alhamdulillah alamin. Masak engko dadi tombo diwaras. Yang iki kan enten sing teko. Buyun kok Mbah Yi malah ditinggal. Kalau kuat Ceritane kan Mbah Yi minta tolong tadi nggih, keluarga minta tolong sama Makja, aku tak ning gone Kinara sedelok. ndak Saiki apa-apa. mosok putune lagi ngono Mbah yo gak Saya sing pilih nyuruh to. pemirsa gak apa nang aku nih nggon Makja Karo Makja, aku ya sedelok. Putuku alhamdulillah wis awake wis penak, wis keringetan. Aku langsung leh ngono lho guys kepethuk bayi ngono lho guys. Ndak apa-apa nih. Beli nasi Padang. Padang bukan Padang dalan Padang Reno. Mana ada? Sambil ada asli. Ngasar deh. Jam 3. Jam Mampu 3. pemirsa, yuk mampu pemirsa. Tadi bayi mampu. Tinggal lontong sama jangan terong pemirsa. Udah ada Bu. Gitu. Kulo nggih gawe santai. Tapi jangan terong kan gawakno sushi. Jaluk lontong. Iya. Aku mau ditinggali kuwi. Ngali jangan terong, tinggal lontong. Saya mae tak irisno ya, Bu. Tak pangane mak. Dik Dewi yo nyayur terong, aku yo nyayur terong. Terus mulai paling ya iki. Niki wae tak telepon. Wis mulai Bang. Ngeten. Dek endek paket. Heeh. Atas nama siapa? Repa Mbak Salwa. Oh iya, Mbak. Ketinggalan tesik rame, Bu, tesik makan-makan. Nang ndi? Di teng omah ya. Masuk ya ning mangan terus ki piye? Terus jenengan nek bodo kon mamping songo. Nek iki bojone sebar iki. Tak biuk ngono mong kembane. Nggih mboten apa-apa, Bu. Pilih dhewe. Matur suwun. Nggih kula lah. Ambek Makja. Masa mrembane Ternyata Makja yo mluwayu mulih ngurusi kumbane dhewe. Jan pengen iki mboten. Wis iki. Lha wau sing gadah niki Bu ngeten. Bu Yuni itu Bu Srinya libur. Lagi sakit nggih wong niki wau. Apa tanah benih? Niki wau Mbak Jessica kali Mbak Lupi nggih. Kesana. Kecapean Bu mungkin kemarin itu kan izin minta libur 2 hari. Karena mau itu loh Daud sama tandur nggih aku ngono. Kecapean Bu ya mungkin. Sing punya niki wau lho, punya warung Padang. Sing pusir ngono ya. Nggih. Masa niku Bu Sri Bu nggih, nek mantuk. Niku ceritane Bu Sri yo nggih. Kalau pulang disuruh ngambil
nasi ngeten iki Heeh. bersama lauk. Ngono kuwi ngantek nek omah iki Mbak Ida, Mas Mandor nggih. Anu monggo nek purun Bu Yun. Pun wis sampeyan Mbak Ida, Mas Mandor. Pun kowe pun ngantek blenger jere ngono. Nek umat pas ngono. nggih nek umat ngoten niku Mbak Lina mriko dibetake Bu. Terus Mbak Lina ki batu karo aku Bu. Pendinten Bu. Niku. Monggo terapian Bu, terapi Bu. Wong wong Jawa apa wong ndi? Mboten nggih asli Padang Bu, asli mriko. Wong apian nggih. Delok mirsani, mesti mirsani kontene Mas Dimas, Mbak Indah. Ngene iki. Sik. Aku yang guyu le wong eneke sering gowo ngono kuwi apa daripada kadang kan wis padha wis anu kadang duwe ana tanggane sinten ngoten. Nek pas Mbak Lina sing mriko wis dibetah Bu Yuni ayo. Batu kali Mbak Lina rezeki ya. Sedih di masalah Padang. Enten lele barang Bu. Lele, telur. Terus telurnya sing kandel-kandel niku ngenten bacem. Godhong minyak, Ayam. ayam. Tapi- Tapi niku ayamnya nembe ajeng goreng. Bu kalau ayam nunggu ya ini masih digoreng kan pun telas ya Bu. Cara Enggak, mana? itu saya enggak mau ayam. Di ayamnya jauh itu. Enak. Ya tenang niku. Sesuk nggih nek pamane kula, HP-ne kula kan carry ya Bu ning gone Kinara. Aku sesuk nek cukup HP bupos kan anu rada awan. Sesuk genten bupos. Niku pun tutup jan nek mboten percaya persane mengke teng. Nah, tak iso entekno. Tapi wae tak entekno karek godhong menyoke. Aku Godhong ya menyoke. iku. Nah, Nek benjing kula cukup HP bupos buka jenengan tak belikno bupos. maaf pemirsa. Bayi iki kirae mumet. Ndak ini ndak-ndake Pengen apa? gawean-gawean sampai wangi nae terus riwa-riwi terus langsung ngelu sirahe. Cuma tinggal ngene Kinara gak popo tak kongkon malahan wong kono sing banget. Bayi sik sombong kamaku. Wong ada macah ning kene. Yo gedang mang jerene apa juga. Bapak ku Ya wong muene. Wong profil YouTube kok mbok gonta-ganti ya Bu. Ngene lho, Nduk. Ibu ibadah niki ngipi. Mas aku ki Mbahyi Intan ibu ki berangkat umroh. Lah kok ning kono ki Mbahyi karo Intan ki malah keri aku ki mulai dhewe. Tekan omah aku nuwange misek-misek setengah siji ki ijik nangis kalau Bu. Terus aku ngene, petukan Repa. Pa, aku njuk tulung pokoknya profilku lah iki aku. Karena aku ngipi. Lah ngipi ki ndang jenengan ndak karo Intan Keri yo gak Iku pen-penan jenenge. Wong tuwa pen-penan kuwi gak apa-apa kan tegese siji. Kuwi ngipi kembange wong tuwa. Nggih pancen ngipi kembange wong turu nek gak kepengin ngipi ora sah turu nggih to. Alhamdulillah alamin ya Allah. Wes Pak, Engko wis tolong gentekno iki aku pokoknya. nek wis buar ta sak menunut sak muine pemirsa Mbah Yus barek iki godhong tok. Niki godhong minyak. Domenya aja dipangan bayi ku ndak. Aja Mbak Yus. Gak usah domenya nduk mek ngono antok wis zor ngono kuwi karepku ngono. Dik wae jane enten telur sing kuandil-kandil niku, Gak Bu. usah. Telur kuwi didadar lah kuwi yo seneng tapi yo wis ngono kuwi tok carane. Ngono ora usah. Nek ngenane kae. Tukokno teko omah tak pangan yo daging tok mbek sambel. Mulane ya tak singkrehno ngono kuwi godhonge menyok. Jadi gak berani mah. Do menyok sama kayak tensine dhuwur. Nek rumah makan nek nggodhog menyok, godhong Iso apa? Wapi. Ada suara pahit ijo apik Ada apa ya? wapi warnane jek ijo. Ini pakai apa ya pemirsa? Rahasianya apa ya? Enten sing cerita kasih sedikit soda kue Bu Yuni ngono. Jadi begitu niku ne molak-malik otok-otok menyok godhong menyok lagi mlebet plung. Terus dikasih sedikit soda kue katanya lho Mbak Yi kula nggih dereng pernah praktek kok. Sirine ya. Nggih. Tapi tenanine rumah makannya Apik. sik tenan kok pemirsa. Ya niki pengen. Uga wis kuarken ki kok bengi wis relate tok wis kuarken meneng ae tok. Pengen apa? Gak wis suka mangan kiko mangane kiko. Gak ngono nek bengi-bengi yo nek apa ya mangan-mangan apa. Wis ora kal lontong kejek nek mangan kae. Wah lah Bu segone kula Lontongnya loro ya cek. Aku mau dikira lontong papat, mau tak pangan loro tiris macah. Mbek jangan terus
terus ngombe obat terus untuk penak tak tinggal mulai ya. Engko tapi nek rene engko nek kesane Mbak Yun aku gak sarene ya. Makane anu aku engko magrib ki wis budal ulek-ulek bumbu ngene Mbak Nul muni ngono. Artise kula ora nek sing rene, Bu. Mak Darni, Yumarni. Nek Marni rene. Mriki wae mesti njok duwe. Unjuk ubek Bu. Gak nyapu, ijek resik. Wong sik resik apa kowe nek wis ra nyapu terus piye? Sesuk ya. Ya wis aku ngono. Juwek Bu jajan ya lebih tak suntekno jajan Bang. Aku wis masak, enek sayur, enek nasi. Artisku sing kedua Mak Darni yo gek nek rene. Kadang nek urung masak wisuk pledhik ngono pemirsa. Jam 5:30 wis ning ngarep pager goyok-goyok Bu Yun. Bu Yun. Maritos mateng. Darni gak enek. Mak Darni mboten. Gak biasa Bu njuk ngombe banyu tak isekno. Radep aku gendoyo-gendoyo tak kena botol njaluk ngombe. Gak apa-apa buka duwe, aku saiki mangan iki sing enom. Ngalor ngidul dikirim ngono kuwi gak duwe, gak apa-apa njaluk ngene Bu Yun kono tak andani ngono. Nggih. Mesti tak andani ngono. Ngene Bu Yun. Nek njaluk apa panganan di Bu Yun kono kan nek masak, ngono kuwi wis ditinggal ngene anak wedok ijek, blok-blok ngono kuwi kowe rono aku ngono. Nggih. Amat kan ijek jangan sik akeh ngono kae nek kowe rono aku muni ngono. Meneng ae. Nek kowe wonge gek teko anake kowe njuk sarapan. Lagi teko kan roh pemirsa kan tak liwati omahe. Roh aku gonjakan karo Intan langsung nututi rene lagi mulai niki kan. Kadang rumah masak mungkin Bu Yun duwe apa? Waduh nek sego urung Mak jajan, tak gawani jajan. Jajan marni mah nduk. Bu aku njuk jajan sing kaya iki mbok kei ya. Sing ngono kae entek jajan pedes kerupuk nu piro nek kan. Sing ijek kan gini Mas Dimas. Heeh. Jajan sing kados niku lho Bu, keju. Niku ndek dalu tinggi rapat teng Balai Desa laris Bu. Alhamdulillah. Wis matur nuwun yo Le Mas Dimas. Ndek dalu rapat bayi kula, Intan terus nderek jenengan niku lho. Lah ya tak kowe BPD. Manganan bahas manganan aku muni. Gak tuku jajan gak iya. Mbah gak tuku jajan. Betul jajan keng griya ta sik enten nggih cemilan. Boten kok biasa kan tuku jajan sepuluh. Boten wis mboten mawon kok. Jadi itu pemirsa kontene Bayi. Pun pemirsa nggih kontene hari ini. Wis kita tunggoni Bayi. Bayi tak tunggoni lho. Muga Bayi diparing sehat. Amin. Wingi-wingi sirahe Bayi ngelu. Ngelutak ora piye-piye pokoke yo seger ngelu wis berarti yo wis semengkleng ngene iki gunemane yo bayani cumae ora iso guiras ngono pemirsa. Mlakune lontone ngelu gak wani banget. Bisa masih gawa. Goreng nang goreng. Kula tangkut. Iki ndak lho gini maksud aku mah bar modal sitok tenan. Ndang, modal sitok lak mugi. Cuma Bu aku njaluk papat ndang mek. Oh, pengen goreng maksudnya. Goreng tapi sigar cuman gede-gede ngene iki. Kudune disigari. Oh, iki tipis. Iya ndak goreng kok. Goreng kabeh iki sing kae tolak. Sing ndambil sing nek manganan. Ora tuku neh wong kuwi ijek urung iso makasih nyuwun tak andani yo. Besok negorne kayak iya. Oh nggih pun. Iki sik minggu rek sik senang. Kuwi pun tak jajale nggih tak uji cobane. Jajal nek gak manis iku. Oke, siap. Heeh, ndak jajal kan nggih, jajal. Pemirsa monggo. Jajal pemirsa nggih tak ngicipi. Manis. Nggih. Gedange megake mateng kowe. Iki ora imbonan blas. Wong ndek ngijur pane. Demikian pemirsa konten kali ini dongo-dinongo yang terbaik nggih untuk jenengan semua. Iki adus pemirsa. Kok nek wis tak hitungi ora ndang mentas. Ora sing buka sapa? Wis sinten? Ora Dio ijek ning pati yo. Intan saiki alhamdulillah wis kena dikandani pemirsa nek adus rasa suwi-suwi sak perlune bersikatan bersabunan wis bar yo wis ndang mentas ngono nggih pemirsa. Salon-alon nek ngandani nggih pemirsa. Semoga sing sakit yang paringi sembuh, untuk pejuang garis 2 semoga nanti diberikan momongan yang saleh-salehah nggih pemirsa. Aku tak jajal goreng gedang lho saiki. Tak jajale manis pora. Yes, besok disambung lagi jajal goreng sobo ayu. Pun pemirsa kami pamit dulu nggih. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, sehat untuk jenengan semuanya. Dilancarkan rezekine.
dikabul semua doa-doanya, dipermudah segala urusannya, diselamatkan dunia, selamat akhiratipun. Amin. Kamu salam pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu kan lali pemirsa. Lalinan wis ikon pemirsa.